Ake jaman-jaman sembah nuwun. Ya, yang pertama dan yang terutama nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk keluarga besar Gito Sudarmo. Ya. Dungane piye, Mak?
tuku sego karo jadah muga-muga keluarga besar Gita Sudarma tansah pinaringan berkah lan barokah. Amin. Tuku sego karo bubur muga-muga keluarga besar Gita Sudarma tansah pinaringan sehat lan panjang umur. Amin ya rabbal alamin. Yu parinem kulite ireng. Terus sinden nem meteng bareng. Entek-entekane kaya ngono kuwi. Nderek kula nuwun ya Nduk Sewanana ya kuwi kedunge para pepunden dalang seniman pedalangan. Iya, laladan Klaten ya, Mak. Ora nyangka ora ngira mung sak awake dhewe sak kanca parandene bisa sowan ana laladan Klaten. Iya, luar biasa. Ijin dhisik nyuwun palilah dhisik karo sing piyayi-piyayi asli Klaten. Pak Diyoko. Ning sing pertama karo Mas Sujar Krisna luwih dhisik. Wah iya. Ya mbak ning mburiku ning jane iki pengarepku. Ha iya. Mergo kuwi putrane Mak Giyah. Ngono kuwi wis apa kuwi dadi seratiku wis ngemong aku wis pirang-pirang taun. Iya. Le rekoso melu kowe wis pirang-pirang taun. Alhamdulillah. Nganti saiki wis lumayan. Iya, sugih. Tetep bingung ae. Ayo, ngono kuwi. Sungkem dumateng Pak D Sayaka Njala Tunda, alhamdulillah kepareng rawuh. Iya. Panjenengane rawuh ki ya marai seneng ning ya marai wedi. Mau nembe rawuh ndelalah basaku tek kleru. Ayo. Lho, Pak Diyaka, kok teng mriki wau medal pundi? Anu Dik, kula medal Banyumasan ngono jare. Malah kaya goro-goro. Nggih. Sungkem kula katur dumateng pepunden dalang ing laladan Klaten mliginipun Pak D Sayaka Ganda Saputra mugi tansah pinaringan sehat walafiat momong dumateng generasi dalang. Lan ugi kadang-kadang dalang menika wonten Mas Juair. Matur nuwun wonten Mas Sarlair. Iya, piyayine kaya ngono kuwi. Mas Sarlair pamane rawuh kuwi merga ya mangestoni karo adine. Iya. Biyen sing ngemong awake dhewe iki ya Mas Sarlair. Iya, alhamdulillah ripalungguhan iki wah dadi dalang hebat laris. Ha iya, Mongko jaman aku sik SMP iki pengendang jaipongku lho Nduk kuwi mbiyen. Mas Lair. Wah manut saiki wah wajib aku sungkem karo panjenengane. Iya. Ana neh sinten ingkang rawuh menika? Dalang Mencu. Wah nggih. Kadang kula menika Dewan Gagal nggih. Mas Daru tetarungan. Ha iya. Mas Mencu nggih. Hati-hati wi mata-mata Gapiro. Ha iya. Nggih, Mas Mencu matur nuwun. Nggih. Nah iki ngene Nduk, intine awake dhewe nderek mangayu bagya. Sowan ana laladan krajan ya Jatinom Klaten. Awake dhewe minangka muka dimah ngaturake selawatan sing intisarine muga-muga berkah barokah saka Gusti Allah ora mung diparingake marang keluarga besar Gita Sudarma ning kabeh ingkang kepareng rawuh wonten ing lapangan mriki ing kersa jawah-jawah teles-teles adem-adem kepareng rawuh mugi-mugi tansah pinaringan rejeki kathah melimpah kebak ing reh barokah. Iya. Iya mak ya amin ya rabbal alamin. Nderekake pepunden dalam rangka tasakuran ya kuwi pernikahan Mas ya kuwi Bapak Haji Romli karo Ibu Hajah Sukamti. Oh ngono. 50 tahun pernikahan. Yen basa Jawane apa ya, Mak? Mbangun nikah. Udu yen mbangun nikah iki ngendikane Pak Diyaka, yen omah-omah kisruh terus lagi mbangun nikah. Yen tentrem kaya Bu Kamti ora mbangun nikah. Lah ya pernikahan Mas apa dijenengne Krami Rukmi ngono ya. Apa Krami iki Rabi Rukmi iki Mas. Dadi pernikahan Mas. Iya. Sing intisarine nderek ngaturake syukur marang purbane Hyang Agung muga-muga sing ngantuk nikmat saka pangeran bisa yuswa panjang nganti tasakuran pernikahan Mas ora mung Bapak Haji Romli karo Ibu Hajah Sukamti
ning awake dhewe sak kanca lan ugi sedaya para pamirsa uga ketularan bisa panjang yuswa kaya panjenengane ya Mak. Kaya mengkono. Awit nadyan kaya ngapa lan kepiye pangeran wis kepareng-paring dawuh lumantar Weda Suci, sok sapa menungsa sing gelem nyukuri kanikmatane pangeran yekti malah ditambahi nikmate. Ewadene yen ora gelem nyukuri utawa ngufuri nikmate Gusti, yekti bakal nampa paiting lelakon. Ya siksa sing perih. Nyatane Bapak Haji Romli kelawan Ibu Hajah Sukamti anggone bebrayan kagungan putra putri ingkang cacah sekawan sing kabeh wis mukti wibawa mulya ora kurang sawiji apa. Ya. Wiwit saka Mbak Yu Dewi Wijayanti kelawan Bapak Haji Ahmad Suryani wis peputra loro sugenge ya mulya wibawa. Putra angka loro Mbak Yu Dr. Diah Puspitasari Eskom M.Hum dipalakrama kalian Bapak Muhammad Soleh ya peputra telu ya mukti wibawa. Ayo dadi dosen. Angka telu ya kuwi Mbak Yusri Panji Astuti Listianingsih AMD palakrama kelawan Mas Ari Ismawan ya wis mulya wibawa. Angka papat ya kuwi Mbak Yu Rahmawati Anika Sari SE palakrama kelawan Mas Aditya wis peputra siji nyatane ya ngrasakake barokah Gusti. Ya bener kaya mangkono. Uga ngaturake panuwun kelawan Bapak Surasa selaku panitia sing ngegoake lan selalu sambung kelawan awake dhewe, ngaturake panuwun kelawan Ibu Lurah Suswati Chandra Kirana. Wah iya kuwi garwane Pak Joko Siswanto. Ya mantan lurah kene saiki ngasta dewan ning Klaten, Pak Joko. Dewan. Wakil rakyat. Wah ya elok. Sembah nuwun dipun pangestoni. Ugi Pak Ngatena ingkang saking Bekunang Sukoharjo ingkang sampun nglantaraken kula sak kanca saged sowan wonten laladan mriki lan sedaya kemawon para pinisepuh adi sepuh, para kiai alim ulama mliginipun takmir masjid ingkang lenggah wonten Masjid Al Hidayah nggon etan kono. Ya, muga-muga sedaya tansah pinaringan istiqomah. Ya, ngono. Hantuk berkahe pangeran isane awake dhewe mung nderek ndedonga lan memuji. Mugi-mugi Bapak Haji Romli, Ibu Hajah Sukamti tansah manggih hayu lan rahayu sak putra wayahe kabeh. Pinaringan sehat walafiat lahir batin, rejeki ingkang turah melimpah ruah lan uga pinaringan wujute katentreman lahir batin, kamulyan lahir batin, keselamatan donya nganti tekan akhir. Allahumma amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Kula suwun kanthi sanget keluarga ageng Bapak Haji Romli monggo tindak wonten ing pepanggongan. Monggo Hajah Sukamti dipun pandegani kaliyan Bapak Surasa tindak wonten panggung. Monggo.
ngasta mung panjenengane ingkang kawugan paring dawuh awake dhewe wajib matur nuwun karo Bapak Haji Romli karo Ibu Hajah Sukamti. Iya. Piyai Sembodo nanggap wayang iki ora kaya panjenengane. Iya. Rawuh ning Karanganyar. Ning omahku kono, Nduk, nganti mbrebes mili. Aku matur sementer menawi komplit Pak Romli, babar pisan ora dinyang. Rego dalang blas ora dinyang. Karo Pak Haji Romli blas ra dinyang. Ning sing ngenyang ya kuwi Budhe Kamti malahan. Nggih. Monggo sugeng lenggah lan kula ngaturaken panuwun ingkang minangka pandega Pak Surasa monggo paring dawuh. Wah, jan seneng sore mawon kirape barang. Ha iya, kabeh do dandan wayang wong. Lek joget kaya ning ngarepe toko cet kae. Ha iya. Mbah, ayo. Pak Surasa monggo. Sugeng dalu Pak Dalang. Inggih, sugeng dalu Bapak. Niki nalika taun 90 nek sing ngendika bukesipun ger nggih Pak. Nggih Pak Dalang. Oh, nggih. Zaman tuput kalih Pak Purba. Wah, nggih. Nggih saderengipun monggo kita sedaya ngucupaken asta muji dumateng Gusti Allah mugi-mugi kita sedaya dipun paringi berkah barokah sihat wal afiyah Allahumma amin. Amin. Ing mriki kula pinangka silihipun keluarga besar kita Sudarma ngaturaken panuwun Mbak Yu, Kang Mas Romli, Mbak Yu Kamti. Kula namung sagete selamat menempuh hidup baru tapi lama. Waduh. Kok langsung plok ngono kuwi. Iya, carane sales niku stok baru harga lama. Wah, nggih. Anyar tapekno lawas ngoten lho. Lah nggih, kula namung sagete matur nuwun Kang Mas. Sampeyan sambung bimbing kula sak kluwangsa dados ngaten dagangan kula ini namung karukunan Pak Dalang. Nggih. Nggih. Amargi kanthi kerukunan menika nek kula ngadeg wonten ing pasamuan niku kedahe muwun mergi kelingan simbok kula kali bapak kula nika mung meling, "Le, kowe urip anakku songo." Paitamu ki mung rukun. Rukun kuwi nggarap barang abot dadi gampang. Nggih. Ning nek kula bajutke mungkin malah mboten tekan kula pun dilik kali Pak Diyaka. Niku welinge sinten niku? Bapak kali simbok. Lah kula wau nalika jamaah wonten masjid mriku Alidayah. Bar magriban bar dikir niku kaya mak wing niku krungu ngeten swanten. Pak Dalang engko aturna nggene Bu Kamti yen pengin lestari sugih tetep rezekine kathah ben taun kon nanggap wayang. Pangustunipun mugi-mugi dipun berkahi. Amin. Kula nggih matur nuwun kalih pinisepuh kula Pakdi ngatena sak kula wangsa. Nggih. Mboten kathah lumpen kula matur nuwun dumateng pepundhen kula. Inggih punika Pakdi Joko Seswanto. Inggih. Ugi sibu kula inggih punika Mbak Suswati Chandra Kirana. Nggih. Wah niku nek kanggih kalih kula yen mung nggo juluki kalih ngasaki mboten mawon. Waduh, nggih. Nah, nggih ngoten iki. Kula matur nuwun dumateng para sanak kadang kang sampun bantu bot kerepotanipun kula sak keluarga, Mas Haris lan sak penunggalinipun. Kula mboten saged napa-napa eneng mung matur nuwun kalih nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Mbok menawi kula sak keluarga anggenipun nanggapi bab wonten ing napa mawon wonten lepatipun kula sak keluarga
nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun dumateng masyarakat Tas Gading saha kerajaan. Matur nuwun boten saged napa-napa. Gegandengan ing dalu punika mahagya nggih Mbak Yu kula kalih Kang Mas kula. Perjalananipun 50 tahun. Kula niku nek ngundang kalih Mas Romli niku mboten Mas. Lah pripun? Om. Oh, ngaten nggih. Nggih, mergo nggih niku piyantunipun sampun sepuh kae cilik kula niku mung liyane mung diselentiki karo diunek-unekke mboten enten. Niku dugi sayane iki. Sing diselentik napane jenengan? Nggih napa-napa. Wah, nggih, wah. Gara-gara pelemen kula diunek-unekke. Wah, nggih. Nggih. Nggih, Budhe Kanthi nggih. Mboten prayogi menawi kula kathah hambal wacana. Nyuwun pangapunten nyuwun dipalilah kalih Pak Diyoko. Mriko niku jaman Mbak Yu kula nggih. Nggih. Niku nggih sing Kang Ringgit Pak Diyoko. Niku patihe mboten liya eneke mung patih Tameng Gita. Kula niku sampe apal. Kula turu teng jero kothak teng Jalatundha pokoke Pak Diyoko patih Tameng Gita. Nah, niku soalnya namengi keluarga besar kula Gita Sudarmo. Matur nuwun Pak D. Wah, nggih. Nggih niki kula nyuwun. Lah ngendikanipun Budhe Kanthi badhe nembang mung piye budaya kok ya sareng kalian ingkang putra Sukesi Rahayu. Men Bukesi ketularan jenengan bisa melaksanakan ulang tahun Mas pernikahan ngoten niku. Nggih. Pripun Budhe Kanthi mangendika ta Budhe? Monggo Mbak Yu. Kula manut mawon kan kula mboten saged nyanyi. Lho mboten mong kula sing manut jenengan mun jenengan lunasi kok ya jenengan. Monggo menawi badhe ngersakaken nembang kalian niki Mbak Kesi niki monggo mriku nggih. Nggih, monggo. Niki lagunipun apa? Mari Kangen, Mbak. Mari Kangen dipun lanjutaken napa? Prau layar. Oh, nggih. Saben wayangan liyange Mari Kangen karo prau layar kok ora eneng. Nggih. Mboten napa-napa wong niku. Monggo Mbak Yu, ya nyuwun gungan kalih Bu Kesi, monggo. Mriki Bu Kesi, niki njajari kalian Bu Kanthi mriki ayo nggih. Monggo dipun aturaken Mari Kangen lajeng prau layar. Ya. Dados. Samudra keluarga 15 sampai 50 pernikahan Mas Langgeng Lestari Barokah Bapak Haji Romli Ibadah Sukamti mangke ayu lan rahayu Sehat panjang umur berkah barokah Kanthi wah jan matur nuwun Pak. Sehat-sehat Mugi berkah barokah Pak Dalang. amin sembah nuwun. Luar biasa le sayuk le rukun le guyub nganti kaya mengkono. Iya nggih sembah nuwun Budhe Kanthi Pak Surasa matur nuwun. Kaya ora jangkep. Iya. Yen awake dhewe durung ngaturi ya kuwi Wapatih Tameng Gita. Lah ya. Monggo ingkang dadi kinurmatan guru kula semban kula Pak D Sayaka katuran minggah wonten pepanggungan gandeng kalian Pak Joko kala wau sampun dipun umumaken bilih menika bintang tamu Budhe Kanthi mangsa borong bensinipun Pak Diyoko. Ayo. Monggo Wapatih, duduk.
Gowo patih tamen kita. Assalamualaikum. Wis ketoprak cara ngendi assalamualaikum. Kula ngawaske Bu Kamti niku wareg. Lah kok saged? Piyayi kok seger. Segerdu. Waduh. Segerdu. Niku piyayine penggali tentrem, Pak. Ah niku jenenge Piyayi Putri sing saged ngluhurke asmane kakung. Oh ngaten nggih. Nggih. Upama ora cukup ning lemu. Oh nggih. Nggih to, enten to bojone wong sugih ning koyo ayat kuru ngoten nggih. Kuru niku enten. Hah. Ah kula niku dalang kok diumuki wong. Bab napa? Pak Joko. Asline kebudayaan niku King Solo kali King Yujo. Kebudayaan kerawitan niku asline King Yujo King Solo. Wong ngawur kok tetek. Lah aslinipun pripun, Pak De? Asline kerawitan niku King Semarang nggih kali King Cirebon. Sik, kok saged ngaten menika larah-larah. Kula kerawitan niku nek nyenggahi HE. Mergo H niku Semarang, E niku Cirebon. Lah niku lak plat nomor. Ane kerawitan kok Solo apa Yojo apa ade ora jalan. Abe ora mlaku. Oh nggih. Wah kerawitan cak dalange sak pesindene. Nggih niki jaman merdeka. Sebelum tahun 90. Nggih. Mas Yoyo. Nggih. Ora eneng kerawitan pesinden niku wani nganggo seragam abang. Biyen liyane Sayaka. Oh, nggih. Liyane Sayaka biyen, nggih. Leres. Sakniki abang niku malah kebanggaan semua warga masyarakat. Matur nuwun Pak Kangko. Biyang tindak Pak Kula Pak Sukron Suwanda. Nggih ya. Wong kakangne Mas Kangko kula akrab adine Mas Yoyo akrab dadi klera-kleru. Nggih. Putrane Pak Haji Sukron Suwanda. Nggih. Dua-duanya dadi dalang kondang kabeh. Sembah nuwun pangestunipun dari ajar nggih. Nek pake nek kalih kula wedi mergo kuncine pake sing nyekel kula. Rahasiane bapak ngoten tegese. Nggih. Pak Haji Syukuran Suwandana akhire ajeng seneng bojone Suwargi Cak Dikin. Sik kula anake mawon nembe ngertos menika lho. Bapak mboten nate crita, ibu kula mboten crita. Niku dasare ora mungkin kaya ngoten kok diceritake. Sing ngerti niku kula. Mula Pak Haji Syukuran Suwandana gawe tembang wiwitane niku rak bojone Dikin. Wiwit niku. Mbak Wiwit nika. Wiwit niku bojone Dikin. Mula Pak Syukuran gawe tembang wiwitane karepe ajeng seneng le bojone Cak Dikin. Ora ning klerune. Nggih. Kaji sing selingkuh niku ora ning mergo ngeten Mas. Pripun? Wiwit zaman Kapurwan. Selingkuh niku sudah berjalan. Wiwit zaman Kapurwan. Nggih. Dewi Kunti didemeni kalih Bathara Surya, anak-anak Adipati Karna. Leres. Dadi demenan niku wiwit zaman Kapurwan pun enten. Wayang nggih pun enten nggih Pak nggih. Wiwit zaman wayang pun mula nek kula piyanu sakniki melanjutkan niku hidup-hidup mbacutke perjuangane sing sepuh-sepuh. Tepuk tangan luar biasa ini nggih. Wah. Niku mang pirsane Pak De, bojo kula langsung dada-dadane lho terusan. Pak De Yoko, Pak De Soko, nyuwun sewu. Saka guru. Pripun? Pak De, nyuwun sewu. Jenengan niku lek tutur-tutur kalih
Anu putune jenengan pun ngoten niku. Kula niku bojone enten dalang lho niku. Nggih cedhake sinden ayu-ayu lho Pak. Panjenengan seneng dibojo dalang kondang apa ora? Nggih seneng to Pak. Dalang kondang sing enten ora perlu tak jenengke wonge. Ndak ra penak. Kabeh bojone mesti kliwat kok siji. Lah Sing bojone mung siji, kula nyatane ya delak-delak kok. Lah jenengan kali Piyayi Putri boros kok marahi kok ora. Ora sakir buku ya. Sing kae. Kabeh mesti bojone kliwat kok siji. Nggih. Nek biyen pengen dibojo dalang kondang, kudu kliwat kok siji. Nggih. Ngoten. Mongso gaweanane sing bantu kok malah ra seneng. Loh, nun sewu ning kula sampun sumpah lho Pak Dik. Sumpah pripun? Kula pun rabi kali Bu Kesi pun sumpah bojo kula nggih namung satu. 1A, 1B, 1C nggih. Satu ning Tosuro, satu ning Karanganyar, satu nggih. Mun sumpah niku aja dirungkepi banget-banget. Wah nggih to. Kanca kula niku ngutil tempe-tempene digegeme wani sepoto kok. Sumpah niku ora perlu di Lah iya. Saniki zamane wis maju, sumpah-sumpahan wis ora berjalan. Nggih. Saestu. Nggih. Mun manggugu kula. Lah jare Bawa Leksana ngoten niku yen dalang cerita. Pripun? Bawa Leksana tegese pangandika kudu Ampun gugu cangkem dalang. Dalang nu jarkone aja mujar iso nglakoni. Lho nun sewu wong nyatane jenengan menawi ngendika pas jejer ngamarta nggih Prabu Puntadewa ngambek ber budi Bawa Leksana. Lah ngoten niku. Ah saniki bawa nu minggat teng Sumatera. Bawa. Kula niku Mas Yoyo. Dalem. Wah jer kleru Mas Kangko ae. Nggih. Nggih pripun? Mas Joko Siswanto kok lancang. Pripun? Kok wani kanthi bintang tamu Pak Sayoko. Bintang tamu ki piye genahe wong. Lah nggih kula melu tratapan to Pak Dik. Mula niku kula ya deg-degan. Wong dagelan iso lucu niku eneng danane kok. Niki kula rak jagong. Kula rak jagong karena nganteni Mas Ramli kali Mbak Kamti niku mbiyen sing mayang kula. Wah, tepuk tangan untuk Pak Diyoko. Nggih. Niki pernikahan Mas sing mayang tahun kula. kemudian wayangan Mas Yoyo. Kula napak tilas panjenengan Pak Dik. Nggih. Dalange niku jenenge sinten jenenge? Aku angger ngawaske jenenge kelingan Juahir ae. Lah niku nggih rawuh piyane. Kula Cahya Kuntadi. Cahya ki sorot kehebatan. Nggih. Kunta ki pusaka ngrampungi, Adi ki kaendahan. Dadi Mas Ramli kali garwane sak putra wayahe, nggih to? Nggih. Men dadi pusakaning keluarga sing gayuh kehebatan lan kaendahan. Wah, tepuk tangan luar biasa. Bu niki mawon nuwun sewu, tenda warna kuning kalian putih niku jebul enten maknane kok. Lho. Nggih to Pak Dik? Malah kula dereng mudeng niku. Jenengane niku wau lho paring dawuh. Kok niku kuningane putih Pak Suruh. Niku wonten maknane. Kuning niku pernikahan emas, putih niku tegese suci. Dengan sucinya katresnan jati bakal menuju perkawinan emas yang sangat luar biasa. Ngoten niku. Mula niki kabeh do ngangge abang, aku bangga menjadi orang Klaten yang luar biasa. Ngoten niku. Nggih. Nggih. Ngenteng-entengi bintang tamu ngene iki kurang iki. Mboten ngenteng-entengi. Dalang kok digugu. Waduh wong ya kowe ngopeni. Kula nu sak kemropok nek dalang umuk le, danang. Dalang iki member umuk. Ning Klaten iki wong emis kok umuk. Pripun niku? Tenggeng Bangjo. Nggih. Abange rada suwe enten pegawai kecamatan. Nyandang korpri. Nggih. Dhuwur korpri ngisor biru nganggo sepatu gandeng abang, mandeke rak suwe. Nggih. Jagongan kali wong ngemis. Mas, aku ngemis ki wis suwe kok, Mas. Sing ngemis niku mung ngemis suwe kok umuk. Aku ngemis ki ora sedina muput kok, Mas. Mung tak jipuk 2 jam kok. Sak jam metuke 300.000 dadi aku nyambut gawe 2 jam ki etuke 600.000. Njuji korpri pegawai kecamatan. Wah, Pakde. Kula nu mongko sesasi blanja kula mung 1.600.000 UMR. Oh nggih. Wis aja tak baceti. Wah, aku malah mesake ngrungokke lu ngomong. Ngene weh, nek kowe gelem mulai sesuk tak jak ngemis. Rumangsane dhuwur wong ngemis karo korpri. Nggih. Ning korpri niku sing disiplin mung sing lanang kok. Leh, Gose, kok saged ngoten? Nek sing lanang rak dhuwur korpri, Nggih. kathoke rak biru. Leres. Nek sing wedok kathok mboten mesti biru kok.
Aneng sing coklat ireng nggih. Terus nek taline barang ah nggih. Ah nggih. Eneng sing putih wis rada kuning. Ning luar biasa lho Pakde, menika nadyan ten nembe Jawa wau nggih. Parandine para pamirsa Klaten, mongko kula namung saking Sabrang Blitar aslinipun kathah ingkang kepareng rawuh. Dados ini menjadi bukti bahwa penonton wayang Klaten Laladan Jatinom adalah pelestari budaya Nusantara. Ini penonton Klaten. Mboten mung niku Mas Yoyo. Nggih. Piyayi Jatinom wilayah Klaten niku kandel imane enten ngersane Allah. Tandane contone. Dadi ngrasa bahwa banyu niku penguripan. Banyu niku kanugrahan. Nah niku. Lah wong salahe Pak Ramli kok ya abote sepira ning nggon aku ya Mas Ahmad Suryani barangi mara ning nggon aku kok ya emoh lho. Kula niku nek wis nyetel kuncine nulak udan niku paling mayar. Lah mumpung jenengan rawuh mbok kula ditulari. Lah niki rak terang to niki. Nggih terang. Ampun kula tulak kok. Waduh. Enten rapale Pakde? Enten. Pripun? Nadyan udan niku banyu. Nggih. Ning enten sing ngreksa. Kiai Toyo kalih Nyai Toyo niku dijawab Mas, teng tengah latar. Basa Jawa nggih. Nggih, wong ora usah nganggo basa Arab, basa Jawa Gusti Allah mudeng. Nggih. Kiai Toyo, Nyai Toyo, ingkang saking ler Balya ngaler. Kiai Toyo, Nyai Toyo ingkang saking wetan Balya ngetan, ingkang saking kidul. Sing angel niku sing king dhuwur, Mas. Sing king dhuwur niku rada angel. Lagi. Nyatanipun jenengan rawuh jenengan pangeston nggih tingkah saestu kok Pak. Nggih, saestu Mas. Ning nggih leres pangandika panjenengan bilih Tirta utawi Toya menika lak simbole penguripan. Mbok menawi insyaallah menika barokah kagem keluarga Bapak Haji Romli sak putra. Panjen saestu. Nggih. Katen. Pelok pripun iki aku jek seneng-senenge bawa. Wah. Mulai ngeten kula nderek bintang tamu kemawon. Nggih. Badhe duet kali sinden boleh? Nggih. Alah wis ora sah. Nggih tombo kangen Pakde timbangane napa ngoten. Kula niku seneng niku mung nek teng paran Mas Yoyo. Nggih, nek mulih Bali judhek teh. Mergo bludak-bludak ngaki lawang teng omah dhewe kok. Masyaallah. Jan tenan. Nggih. Nah, nggih delalah bingungan Mbak Kesi. Bareng kula dudoni bingungan. Angger mulih ki jur kleru nggone tanggaku ra bagi. Alah lek kuwi sengaja kuwi. Kleru lek kuwi. Delalah mriko nggih gelem dadi. Ah nggih. Kapahargya. Tiboki ngene iki. Nggih. Sampun 50 warsi. Wis 50 taun. Nggih. Denyo mangun Brayan kulawarga. Asmane Pak sinten, Pak? Pak Romli. Bapak Romli lan garwane. Terus tiba mugi mangke rahayu ayem tentrem lahir lan batin. Sembodo kang jinangka jumbuh kang kinayuh. Tiba niki. Nggih. Bangkit tandapuk keluarga kang sakinah mawaddah warohmah yekti. Terakhir A. Hayu-hayune kala. Iki pancen kancane Mbah Sukron tenan lha iki, spontanitas langsung dadi dandang gula. Elok, Pakde. Niki Pak Ramli kali Bu Kamti men sak putra wayahe men ras selalu plero-pleroan. Mas ojo dipleroki. Mas ojo dipleroki. Ing Laladan Karanganyar ning sebagian menika kadang-kadang pengrawit saking Klaten, Pak. Wah, nggih niki. Niku Mas Taslim nggih pra Wiraswara Klaten. Taslim. Mas Ujar niki Mak Dia. Asli daleme padas. Nggih. Tujune le kowe pinter nang kerawitan. Upama kowe iso urip nang padas nyunggeni lempung. Nggih, sing ngerbab niki putra dalang
Nggih. Putrane Pak Dik Suryanto Purba sapa le? Carita. Nggih, saking Karanggede. Saking Karanggede. Nggih. Sing gender niki Mas Daliko utuh ya. Mas Daryanto. Oh, darang nek penggender anu ki lho, Mas Dalikon. Saking isi. Nggih, nggih. Niki putrane Mak Giyah niki. Nggih, si Lejar. SKB Pak D. Nggih. Sujar Krisna. Niki gongso gawan kok Karanganyar ageme panjenengan. Menika paringan saking Mbah Sukron. Dados Mbah Sukron niku nadyan sak menika nuwun sewu tasih ndelalah alhamdulillah pinaringan sehat walafiat. Dados gamelan menika sampun dipun warisaken dumateng putra-putranipun. Nggih. Dados gamelan menika kangge mas kawin nalika kula nikah kaliyan ingkang putra Sukesi menika. Dados nalika ijab kula dengan mas kawin seperangkat gamelan pelok slendro ngoten Pak. Ngoten niku nggih. Jan Pak Sukron menika para tamu, Pak Sukron ndamel beberapa puluh lagu. Nggih. Antara lain Podang Kuning. Iya ta? Sri Uning. Nggih, Sri Uning nggih. Ning nek sing nyanyi Pak Sukron wong daleme kono dadi Sri Uning Mustika Tuban mriki pedan. Kok iso mleset teng pedan niku lho. Ah, pedan mriki mencedhak kok dadak ning Tuban mriki kadoan. Sri Uning Mustika Pedan nggih padha mawon kalih Tuban. Lah mriko enten lurike niku lagu lurik keng pedan niku to. Enten. Nggih. Oh, malah ora mudeng. Kula sayane Pak D, Pak D. Pedan iki sing kula ngerteni mung ngrendeng. Ah. Jenengan mboten nate yasa lagu to Ilanggam ngoten to Pak D jenengan. Mbok dereng. Dereng nggih. Jeng ben niki tahun 2026 niki keluar lagu khusus dari saya. Wah, nggih. Judulnya napa? Napa judule? Ijazah palsu. Waduh. Wih ngritik niku mangke. Nggih. Nggih. Larase napa? Pelok napa slendro? Pelok nek sing slendro enten. Roy Suryo ngajel niku slendro. Nggih. Enggak niki Nggih. teng mriki sing diarep-arep suarane Mbak Kesi. Oh, ngaten. Mbak Kesi. Nggih. Wah, jan. Nggih. Dakenipun Anu, nyuwun pangestu. Mbak Kesi menika ngasta dosen nggih, Mas. Nggih. Ngasta dosen. Wonten jurusan pedalangan isi Surakarta. Mata kuliah tembang kalian Karawitan. Oh, dados mboten pedalangan. Nggih teng pedalangan ning materi. Oh, ning ora mayang. Mboten. Mboten nggih bener nek Mboten saged pripun? dalang wedok nu ngeprak bebas. Wong ora kaling-kalingan apa-apa kok. Nggih, nek dalang lanang niku sok-sok wah kula wis tak kayangke mak perpet lho. Iya. Mergo geganjel. Ya mung rada repote nek dalang wedok kuwi nek ngentas wayang. Wo, pas sabetan niku. Nggih, kotengen arep di entas ngiwa ngono mak gadul ngono kaya nandhok apa ngono. Nek kok kiwa dintas nengen ku kaya mak gadul kaya nandhok apa ngono kaya. Nek lanang bebas nggih Pak D. Niki Mas Suwargi Bu Pairosikas. Sinten menika? Niku marasupe Pak Mbahe Pak Romli. Niku mbiyen saben wayangan mesti kula Mas dalange. Wah niku riyen jam 09.00 bengi niku talu wis rampung urung iso lekas. Mergo putra-putrane Mbah Pairosikas niku kabeh mudeng wayang. Termasuk lakon bengi niki rak kiriman dari keluarga to. Nggih, kula sampun dipun paringi tag balungan lakon seperti ini Pak Dalang ngoten niku. Niku putra-putrane Bapak Rosyo kabeh ahli wayang. Kula nu jam 09.00 bengi dereng njo lekas. Sebabe? Mergo sing siji wayang ki ora nganggo Kurawa. Aku ora seneng Kurawa ki tekone elek. Yo sing pihak Mas Gita niku kudu nganggo Kurawa mergo donya ki kudu eneng wong elek atine. Niku jam 09.00 dereng putus perkara lakon niku. Saestu. Lah akhire jenengan lakone napa niku? Nggih, ngenteni. Nggih. Ngenteni king pusat. Nggih. Niki kula enten pundutan welingane Pak Joko Siswanto. Nggih. Nika wau anggota dewan. Inggih leres. Nggih. Terus kalih welingane Pak Giran Motor king Klaten, Mbak Kesi ken Tangkur Semarangan. Wah nggih, nggih. Nggih.
Nggih, sembah nuwun dene tasih kathah para pepunden ingkang tresnani dumateng swantenipun. Wah, Bojo kula Sukesi Rahayu, Pak. saestu. Nggih. Kula niku tenan kok. Turu ya iru-irun Mbak Kesi ya kan. Oh ya bojone nang kene kok ya tega nunggumun jenengan iki. Ah, gelet ya wani kok. Lah iya kono cedhak omahe kok. Mas, ya. Dalem Kula mboten sombong, kula ngaturke napa entene Mas. pripun? Kesenimanan kula niku lengkap Mas. Dalang, nyat kula dalang. Nggih. Nek payu. Nggih ta? Nggih, riyen Terus laris nggih. Nggih, terus wayang wong kula melu Sekar Budaya Nusantara. Jakarta. Niku wayang wong Ibu Menteri. Lali aku. Terus Ketoprak kula saged dereng suwe niki alhamdulillah. Pian anggere buka YouTube Paku Tanah Jawa. Film Mas, kula main film. Anu syutingnya enten Gua Cerme Jogja. Jenengan napa? Dados napa? Aktor napa? Nggih mayang. Oh, ngoten. Pocape anak Sudakar Sugih ning seneng karo pesinden. Lah nusul ten wayangan niku sing pas mayang kula. Niku nggen lakon Paku Tanah Jawa Mas. Pian buka YouTube. Gadah HP apa ora? Wah. Nggih gadah mae kula buka Paku Tanah Jawa nggih. Kula nu ambakaken ora tau buka ndaraku iki. Kuwi yo duwe HP. Ning mung tak nggo ndelok wong butuh-butuh. Alah Pak D nggih. Wong nun sewu HP niku lak enten SMS. Nggih. Menawi positif dadine lak surat menuju surga niku SMS. Nggih. Nek negatif nggih dosa tenan mergo SMS surat menuju selingkuh. Lah niku. Oh ngoten. Nggih. Kula pun anu kok Mas pun akrab kali malaikat ya. Ana panten kanca kula jenenge Panut. Kancaku jenenge Panut, malaikate diapusi kok piye? Malaikat sing tukang jabut nyawa ki Israil. Nah, kuwi rak nggawa data le. Oh nggih. Sak tumpuk. Heeh, wong sing arep mati sesuk wis tertulis nang kono. Nggih. Lah gandeng Panut ki matine sesuk diparani. Nggih. Arep dikandhani kuwi sesuk mati. Nggih. Catetane ning dhuwur dhewe. Lah kok ning kono ya Panut ki pinter disuguh kopi, gorengke jadah. Malaikat niku. Malaikate nggih. Nggih dipangan. Nggih, wah bareng pun krasa kepoyoh, Dik Panut. Nyuwun tulung Dik, aku tak nyang kamar kecil. Mlebu ning WC karo Panut ki nyedak catetane. Jenenge Panut ki dileng ngisor dhewe. Tumpukan data wau. Nggih, wong nek teng dhuwur dhewe, dileng ngisor dhewe. Nggih. Malaikate bali. Dik Panut, nggih Pak Malaikat. Ngene. Oh lanang niku nggih. Gandeng kowe iki wonge ya apik, aku rene tok servis hebat. Iki nuwun sewu, sesuk daftare tak urutne kok ngisor wae. Tetep kenek no Panut niku berarti. Tetep Panut sesuk mutar ya. Engko Mbak Kesi. Engko Mbak Kesi. Monggo. Pangkur Semarangan dipun pundhut dening Panut, monggo. Nggih, sanes Panut. Pak Joko Siswanto kaliyan Pak Siswanto Pak Dewan. Giran Motor Nggih. kali Pak Haji Suranto. Siap, nggih. Hajine Suranto kula udut ngempake, udut meneh. Dhek ora aweh cerewet. Walah, yo. Wong nek udut niku Metu neh. kaya ya Pripun? nek udut niku rak penyakite mung paru-paru. Nek Nggih. ra udut penyakite rupa-rupa malah akeh kok. Engko, Mbak. Mbak Kasih. Sampun Pak D. Sampun, Mbak. Aduh. Iya, nggih. Nano. Ya. Iya sih. Mingkar. Mbak, pangkur. Pak D. Pangkur, Mbak, pangkur Semarangan. Lah nggih niku wau napa to Pak D? Oh, nggih ta? Nggih, pun terus. Aku ngerti kok. Ngoko Pak D iki mau bengi iki bagusi aku ngerti kok. Sebabe Ketoke jenengan kalih kula rada lirak-lirik njarake ngoten lho. Wah. Biyen Mas Cahyo kun tadi cemburu ngoten to Pak D. kuwi dienggo dhewe. Lah kula kan ngertos jenengan teng griya nggih kesepian mboten enten kancane. Tenan nih. Ning nuwun sewu Pak D, minangka tandha bekti kula menawi jenengan ngrasakaken Sukesi Rahayu. Nggih. Menawi mentala monggo dipun asta teng Jala Tundha kula ikhlas Pak D, monggo. Apa eneng presiden kok diternake iki apa eneng?
Enggak, Mbak. Nggih. Mingkar mingkureng ang Ki swara mase Mbak Kesi iki cara murene suarane kandel. Kandel suarane hebat. Nggih, matur nuwun, Pak De. akarana karenan marati Mbak Kesi men ambil napas sik mergo nadane dhuwur. Kula Rini presiden nika. Nggih. Sakniki pun kula wis aja melu nduk kula ngoten. Lah deg-degan pangkur rujak-rujak nangka rujake wong dipeni dhuwur kok ora cocok karo ngisor. Sesuk aja nyang. Lah sesuk adil temu ndi to Pak Deni jane tanggapane? Adus men. Nggih. Awas Bu Kesi tarik napas, Tarik ora napas, nomeh lho. tarik napas, Mbak. Nada tinggi. Yuk. Alon-alon. Nyebut asmane pangeran. Terus. Iya. Kurang sithik, tarik napas. Iya. Iya. Pinter. Iya, kurang sithik. Iya. Heeh. Iya. Wah. Yes. Hebate Mbak Kesi panjen luar biasa. Iki nek kok kadang ora ngerti darake kucing gandhe. Lah niku lho pamane jaman biyen jaman son ngangge aki ngoten kaya kucing gandhe son sakniki pun sae-sae kok ya. Nggih, kaya tangga kula digawe wayangan. Pengerase mbok ngene iki ya apik ya. Wong gensetin men kekuatane pinten, Mas? Niki 80 kVA. Lah, 80.000. wayangan tanggaku muji pengeras masjid. Bareng Janaka nyeluk Kakang Semang. Semar kok dadi Semang, Kakang Semang. Son ngendi ngono sing di son ki yo gleleng wirawiri. Terus Mbak Kesi. Munggahne Bu Kesi. Nadyan sampun kepala 4 niki parandine swantene sik lumayan Pak nggih. Nggih, kula nggih sok munggah-munggah medune mesti ra pethuk iki lho. Medune mesti ra pethuk karo larase sing tenan. Dadi semen mung kene kono ya. Nek lek rajane mere ora kaya Pak Desayaka. Mere karo ngakep udut. Walah jaman rene gegerne jagat niku. Piye cobi-cobi piye. Wong jagong kok kon mere karo ngakep rokok. Engko sing bayar sapa? Anu le aja sok lancang. Pak De tenang mawon. Benjing jenengan ingkang nyaosi kula lho Pak De. Benjing kula besar roi. Saestu angger jenengan kersa mere, cobi merene piyayi sepuh niku napa tasik rasa ngoten lho. Ayo Pak De. Wis luwung ora entuk dit aku. Entuk dit nek kon nirokke munyuk. Kula jaman ijik mempeng mayang riyin Mas ya. Nggih. Rak mesti lakoni kethek. Nggih. Angger kula agek tumut-tumut kok gluh ketheke teko. Ya dinyan. Tegese wayang ketheke niku ketheke teko ora. Mas ya Nggih. niki mengke ditibake lagu karya Kinarto Sabdo. Napa niku?
anu napa niku salam hangat temanten anyar. Niki Mas Pak Haji ini karo bacah ya nganten anyar kok mulai dari malam hari ini. Wah nggih, nggih. Nggih to. Nggih leres. Nggih, teruske Mbak Keci. Nggih. Lah merene mboten sias niki, Pak. Ah, ampun mboten, Sang. Wawani pira? Kok tak tembling dasmu lho kowe iki. Udak-udak ora sah. Pak De saestu lho. Mengke jenengan lek kersa mere kula pijeti Pak De saestu. Jenengan lampun sepuh to Pak De. Kula nu nek pijet ben pengalaman sing pun mesti ora tutuk kok, Mbak. Lah kok saged. Siji pijet loro kerokan ku ora tau tutuk. Angger masuk angin sing ngeroki bojo kula wis ora tau tekan gone. Mesti lengane tekan nglungan kok. Blundung. Sing do guyu yang nglakoni doan iki. Aku iya kok. Iki Mbak iki sapa iki? Niku Caksi Lover. Dados nuwun sewu Madangkaran niku enten adminipun. Oh. Nggih. Caksi niku Cahya Kuntadi Sukesi ngoten niku. Dadi duwe penggemar ngoten lare-lare niku lho Pak De. Alah, eneng men sing gemar no. Tunggal sauma 11 ora gemar wis 11. Malah nek kula entuk ulem jagong podolan bojo kula senenge ra jamak. Ora jagong Mas, jagong dasmu kuwi aku. Entuk uleme ora kok kon jagong. Engko Mbak Kesi budget ki, Mbak. Nggih. Tepuk tangan untuk Mbak Kesi. Mbak nuwun. Suarane luar biasa, napase landung. Ayo guru tarik suara tenisi kok mesti ya hebat kok. Nggih.